Ready unit lokasine nak Banyure Pakal Beji PDAM rek yo. Omah iki wis ready unit, lokasine strategis, mboi sisan ono ruang tamu outdoor. Terus wis akeh tanggane. Sepilo tangga sik Cak, engko dikira tanggane karo demit lho, wis akeh tanggane. Fase depane omah iki apik rek yo. Wis ono loster kanan kirine, tengane ono batu merane yo, teko Majapaitan isore ono batu alam warna hitam ngene iki lho, boys yo. Terus nak kene Cak, karpote. Iki ono mini karpot nang kene rek yo. Lho, mini karpote lumayan gede, kena mobil-mobil mini car yo. Fasa depannya ono batu alam maneh nduk kene iki warnane coklat tak jupukno teko Gunung Himalaya yo. Nah, terus nduk kene iki ono ruang tamu outdoor, ndukure wis dek-dekan. Bowo isi rek yo omahe rek yo. Regane mek 200 jutaan. Nah, nduk kene iki ono kusen almini. Langsung masuk ya. Loh, kuwet derek ruang tamune yo. Kena gawe asinan, gawe tibaan, gawe tahlilan. Plafone sepilno, plafone wis drop ceiling lho. Wis PVC sisan, lho kono ono jendela gede, dadi pencahayaane omah iki apik rek yo. Langsung kamar ono loro terus zigzag sisan kamare. Nah, iki kamar utamane ngerti dhewe kan kena gawe apa? Kena nggo cilik rek yo, tapi aja lali meneh iki ono jendelane. Ditukokno gorden, nek gak gorden sarunge bojomu suweken. Yo. Terus nduk tengah kene iki ono dapur yo. Lho, dapure lumayan gede. Wis ono wastafel lho kene yo. Lho, kamar kedua nih, Cak. Nah, ini kamar kedua ya lumayan gede yo. Lho, wis gede rek yo. Omah iki ready unit. Jadi misal sampean survei minat boleh langsung ditempati rek yo. Lho kene kena gawe nggone umbah-umbah, ono keran, ono pembuangan air, colokan, terus kamar mandi Cak. Nah, kamar mandi ini klosete duduk, krane complung yo. Nah, iki kena gawe wong 15 yo, kena wong 20 kena rek yo. Tak sepilo nang ngarep untuk masalah ukuran karo harga Cak. Nah, unit iki ready lokasi nak Banyure Pakal yo. Harganya 270 bisa nego di ukurannya 5x11 rek yo. Wis ngono ae info toko aku nek pengen takok-takok, pengen survei lokasi unit iki langsung WA nomor ono no bio nek gak ono no deskripsi. Wis ngono ae tak tunggu serang kabeh urip sama-sama kurang siji sarko. Bye bye.